Mati. Jalannya kok bagus Eram kaya. Berarti mripatmu bulet. Kowe nyawang aku peteng lho. Lah iki kacine padang nyawang aku. Rumah tangga titik bos sampean iki peteng. Ngono aku rumah tanggaku. Dipuntepangaken nami kula Dimas Niken Salindri. Waduh, Dimas Niken Salindri. Dipuntepangaken nami kula Joni. Nggih, sampun. Nami kula Rudi Garong Nggih, nami kula Dimas Niken Salindri. Kelas pinten cah iki? Pas tunggal SD. SD. Nggih, kula saking Pakunden. Pakunden. Oh, Kediri. Nek salaman yo diculne to cah yo aja terus dicekel terus. Aku yo aja lho diculke cah. Mati aja megeret golek aku. Rumah saku ana wong diateng nyosor siji. Ki wangi wangi. Rumah saku. Pripun sampean anu kelas aku nggih? Wah, ayo pinter nembang. Kayak terus karo kanca belajar. Karo aku wis ngelem ganteng lho. Sinten sakmene iki 2 tahun lho aku ganteng. Teknologi wah dalange kaya luwak. Kali sampean ngelem ganteng sama takut lek kali luweh. Oh sama takut ya. Sing ganteng apa yo mek gur aku tok? Apa kae nggo kanca kok sampean? Nggih. Sinten asmane kancane? Kedua niku. Oh. Kedua apa bawa tuyul. Oh, kedua. Bawa pacang. Wis pokok Terus satu kok sangon niku lho. Masa gak wedosi lho, wedosi ini piye? Ayo coba. Wedosi ini piye? Ayo dimarahi terus ora. kula bar nyawang jenengan no. Heeh, piye? Nyawang niki no weteng kula suwenek. Kan suwenek. Wis pokok nggon kono ki rombongan penyakit lah jalan ngene iki. Nggih. Heeh, pancen aku iki anu ndok, aku iki golongane kremi kok. Rumah saku ae meh. Dan tetep kan jalan ini. Ngono. Iki sekarang Yo nek omongan karo nek tur rada banter, rada sudur ngono rada banter. Tetep karo dalane ngono. sampean ngerti mergo budek apa aku? Mergo budek mikir apa tak karo? Mikir apa? Ero ora. Sing tak pikir karo. Iki lho mikir karo iki lho. Lah nek ngomong tewel wis nggowo tewel cilik barang terus sing mikir tewel gede iki sing mau turah pikiran dong Mas. Pantes wong menjadi anake tewel iki lho. Nyapa to demek-demek iki. Lek demek piye? Sampe nyapa demek-demek iki mau. Lek demek bayar. Heeh. Piro? 50. Lek kamu. 100. Lah timbangane ngambung awam bayar kok ngambung iki ya gratis. Ondang. Ya lek gelem ngono Mas aku. Kuwi lujeng dak. Piye? Sampe ini aku kok nempang limpang gak sopan kan dalane. Lah aku sing sopan piye? Ya kudune ngene ngono. Bocah iki ngerti sopan sae. Iya iya. Ora iso. Itu berarti ketek atus ning belik. Terus wong tuwek dituturi cah cilik. Lah niki ketek kejegur pecerana ya. Apa? Pancen wong tuwa tau kejegur pecerana ya. Mas aku. Ngene. Sing nyawa apa to? Rumah sampean wong anu wis dikane, dikak sama dikane. Sama dikane. Pani kok iki karo tewel iki. Salah oleh dibanting karo kakak. Ojo dicekani aku ya sopan santun ning ngarepe Mas Dalang inggih. Tibake awakmu to, Ken. Saiki dene awakmu sing ngarep. Lho Mas aku. Cara teko kono iki. Jangan kudu sopan, kudu sopan. Memang Ngapa to cah iki no? Awakmu kaya pinter. Yo arep tak kene mlaku ngene. Dadi nek sama ngono kaya mentok lan karo mentok itu. masak aku ya. Yo oleh. Nyapa? Sik tau meneh. Ambe kayak terasi. Oleh pasti. Ora kaya terasi. Nek apa? Heeh, itu bae. Lah dalange yo kayak bareng. Lagi lho, tak cilik ngerti. Dalange awakmu ora ambune asline. Lho, ampune aku yo mesti arum to. Lah tangi turu rendang atus. Tamu dalange ketoke ganteng. Tenan. Atau ganteng. Nek dhewe ganteng ora, Nduk? Mboten niku. Kok cara bintang film kaya sapa Rano Karno apa kaya Anjasmara apa kaya Kayak Aliando. Iya. Apa? Aliando sarap kok. Nek sarap Ampun, aku jan ora nek apik-apike blas kok awakmu. Padahal tekan sing dirapike iki apane kok ya. Aku ki sing
Ora sawang sih, tapi kurang piye sih. Taman Ondo. Kurang ganteng. Yo bener. Niki Mbak ngeten bahasa Inggris terus mungkin pinter betul Mbak. Sik liki cilik. Oh cilik. Cilik yo. Aku nek nang iki gumun lho, makne yo ngomong pamen ganteng ae. Jenengan apa kagungan putra ngeten iki? Niki Hansal. Lho yo mesti oleh wong bedone seni budaya. Nyanyi Hansal. Lho oleh. Anak kula niku napa tamat SMA nih lho. Yang apa? Pengen dadi perawat kula pengin. Bener. Pengen dadi pramugari kula pengin. Wow. Pengen dadi sinden kula pengin. Bapak kurang ajar. Nangis tenggen kula pengen nggih jilbab. Sampeyan aja. Ngerti gak toh? Nyapa? Sembarang-barang Pasti pengen. dipengen ae. Lah tak pengen. Wong anak kula nang kok arep dadi perawat apa iso? Kok sampe lek iki lho. Loh, Iya. Tapi aja lama-lama. piye? Bales. Lho, lek tak bales tak mesti bledas piye? Ya iso iki sak tempat sik cilik kok. Sing bledas sik sapa? Apa kudu gremet rene tak umpan. Iki lho. Di rumah kok yo oleh gandengan kok yo pas lho mantap. Niki bahasa Inggris. Bahasa Inggris bisa kayu. Nggih. Lek home ki apa? Rumah. Lek garden. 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 Taman. Lah lek I want to kiss you. Aku ingin menciummu. Nyo. Mati nih. Nyo. Awakmu nek lagi nyium aku, wis ingin menciumku ora do nyium tak tinggal mulai. Ya. Apa? Oh ya, diwarai. Bapak ini ngono kan guyu-guyu. Iso-iso mesti rokok sampat Mbak. Belas. Apa ora enak? Niki lek ketoprakan jenengan sampe ketoprakan. Ayo jajal ketoprakan. Kurang apa? Lho ketoprakan. Ketoprakan karo gedobrakan ra padha lho. Weh, cara ngomong tak ngrungokne, tak nyawang, tak menikmati. Oh, jumlah. Apa Bandung? Jumlah. Apa Bandung? Sawangan prajurit nungus kalah perang. Prabu Damarmoyo wis oncat. Kowe gelem karo aku apa ora? Ora sudi aku Bandung dadi bojomu. Ngapa kok ora sudi? Kowe kurang ganteng. Ya suruh ganteng. Ya jelas aku kurang ganteng wong bisa aku men. Gelem apa ora kowe? Ora gelem aku dadi bojomu. Yen kowe ora gelem, lon tak pateni kowe. Gelem apa ora? Ora gelem. Gelem kok. Apa kowe njaluk tak gambrung? Gelem apa ora? Kowe njaluk apa? Aku gelem dadi bojomu. Heeh. Neng aku ndek bebono. Bebonone apa Cahayu? Aku gekno candi cacahe 1000, sewengi kudu dadi. Gampang kuwi, sawangan diluk tak cetakne. Candi sewengi kudu dadi candi 1000. Wes dadi jonggrang. Kuwi delon. Oh, ganti kabeh. Kuwi penonton Bandung. Kata kecangkeh. Oh, alah. Ora artine. Iki delon candine. Candi kurang siji, aku gak dadi bojomu. Kurang siji jonggrang jangkepe kowe dadi candi. Kan bar ketoprak wis bar kan sing delok ndek enek ayo mulai kan Mas iki pripun Mas Lah salah dhewe. Mas sama-sama jaluk Mas coba Lho, Niken Salindri. anu celunan rapikan celun do tangi jajal Wah nah iki dadi reca tenan iki Mas ngeten mawon kula nyuwun pangapunten nggih sarene Salindri dadi reca saestu kula kepareng nyuwun pamit Nah terus kepareng nyuwun pamit badhe kula buta wangsul mawon timbane kepriki ngeten tok renek gunane nggih apa kula buta wangsul mawon nggih kula betane wangsul nuwun sewu lho Mas nggih ayo nek kok mulai ngono. iki duit sapa 100 sebelum reca karo duit